Kendang iso omong. Coba saiki tak tes meneh. Jam 4 mlaku-mlaku keceblung blumbang glagep mudyar. Saking suwe mudel didilati. Kayana diledekane es krim. Bel gudeg. Jijiki ora. Biasane metu kok kuping kok udel barang. Ayo saking cerdase metu kuping metu udel metu baban hawa songo. Iya. Ya wis iki wis tak percaya isa wis kano. Wis isa ngene. Kendang karo nyanyi. Heeh. Lho. Iso apa piye? Ken karo nyanyi iki iso apa piye? Oh. Nek ketoke aku tak weruh iki ora kok ngendang karo nyanyi. Iya ya. Aku iki biasane kendang karo menek rejing. Angger sinden merangkak-rangkak memanjat karo menjilat. Sinden petekek badanku. Iya. Lho Mas Dar bocahmu lho. Ya. Ya diwiwiti saka ndasik mengko di estafet termasuk Mbak Eka ngendang karo nyinom. Wah, iso dijajal. Ngendang kali nyinom. Heeh. Rada angel. Enggak apa-apa. Bayar kok. Nyinom ki nembang ora kok ider gelas. Waduh telek. Noladolade tak dentung tak deng ngono. Wong gebe iso ngendang kowe. Nek wis sinom e. Akhire plak tung. Tulu ayo kalau anakmu kalau Mas Dar ayo Mbak Eka saya suka Mbak Eka aja ya saking kula ya tolong ya Mas Anang ya dicekel mie dicekel endang karo nembang ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Girong bal-bal edian naik kasih sehat sama Iso ta kowe lah kok luwih ngerti Mas Wahyu timbang aku. Ayo. Sawahe jembar-jembar bojone ora tau turu. Iya di bacotke. Nah, bacotke nggih.
Geser Mbak Husnul nggih. Piye kuwi? Wah nggih matur sembah nuwun, matur sembah nuwun nggih. Wong kene iku sing latih ya kula tak latih pokoke. Kowe nggih mengke kula latih mulai. Mas Wahyu. Nek esuk sok tak latih senam barang niki. Nggih. Kowe Mas Wahyu kantun midhangetaken ingkang kanthi sekeca ya Mas Wahyu. Nggih. Ayo geser Mbak Kusnul. Matur sembah nuwun. Nggih. Lalale pinter melu senggak ya. Engko siji mawon. Loro ora siji rantek kok dadak loro. Iya. Bojone loro. Ayo. Ape lho rasa. Ya dintekke ndak pitike mati. Terus tibake. Uda sembrani. Iya. Iya. Kusro paling kedap. Iya. Ya wis ora dadi ngopo. Wah luar biasa, tepuk tangan untuk Mbak Eka Mimitri. Iya. Tak apa jenenge tak tambahi sithik ora apa-apa ya Mas ya. Makasih Mas Anang. Iya. Wah nggih. Pemundutane Mas Wahyu wis dipinangkani, Mbak Eka wis ngendian. Boloku Wahyu. Wahyu. Mas Wahyu katentreman. Lah mau nyanyi pertama mau ngopo? Wis nyanyi. Iya. Ngobrol karo Wahyu ini mah penak ya? Penak. Heeh. Tanggapan wae teman. Saur apa-apa ya manut ae. Heeh. Ya kuwi saking senenge karo kabudayan Jawa lho, ngono lho. Gara-gara wis ditunggoni kok piye? Iya. Ya. Tembangnya menapa menika? Iya, apa nyok
Nah, Taman Juruk. Ya, nung ning ning nung tak tak tung tak duta. Ya. Ya. Direncangin mboten? Ya, dijaluk sapa? Kancamu sapa? Bebas. Ya, pilih.